Shalom. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, kados pundi pawartos gesangipun. Sugeng pinanggih kalian kawula Pendeta Ayu Siregar saking GKJ Kaliwungu Klasis Semarang Barat. Wonten ing wekdal peparinganipun Gusti dinten Senin 12 Mei 2020 mlebet wonten ing Minggu Paskah ingkang kaping sekawan menika, sesarengan kita badhe ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking Yehezkiel 3:7 ayat gangsal 11 ngantos dumugi 28 lan Jabur 100 lajeng Wahyu gangsal 11 ayat 1 ngantos dumugi sekawan kanthi jejer Gusti Allah kuasa manunggilaken. Lah ingsun nimbali para wong Israel saka ing satengahing bangsa-bangsa. Sun klempakake saka ing ngendi-endi sarta bakal sun irit menyang ing tanahe. Bakal sun dadekake bangsa siji ana ing tanahe. Ora najisake awake maneh kelawan para brahalane. Yehezkiel 3:7 ayat 21 lan 23. Para kinasihipun Gusti, sampun dangu Israel umatipun Allah menika dados kalih krajan. Inggih menika Israel sisih ler lan sisih kidul. Allah makarya badhe manunggilaken kalih krajan wau dados tunggal malih. Tumrap rancanganipun Allah wau kaweca dening Nabi Yehezkiel ing tetingalanipun. Nabi Yehezkiel nekseni piyambak bilih wonten kalih lembar blabak. Lembar ingkang setunggal kaserat tulisan kanggo Yehuda lan sabangsa Yehuda. Dene lembar sanesipun sinerat kanggo Yusuf lan sabangsa Israel. Inggih Israel sisih ler ayat gangsal 11 ngantos dumugi 19. Menggah kateranganipun kasebat ing ayat 21 ngantos dumugi 23. Bilih kalih krajan wau badhe katunggilaken malih dening Allah. Pameca menika dados tunggalin bukti kasetyanipun Allah. Inggih Allah ingkang sampun nimbali Israel dados umat kagunganipun. Sejarah mbuktekaken bilih bangsa Israel wau pepisahan dados kalih kerajaan krana wangkoting umatipun lan krana masalah politik. Saestunipun kanyatan pepisahan menika boten dados karsanipun Allah. Inggih awet saking kasetyanipun Allah ing tembenipun kalih kerajaan wau kadadosaken setunggal bangsa malih. Prakawis mekaten wau mbuktekaken bilih Allah kersa ngapunteni dosa lan kalepatenipun umat Israel. Rentahing palimirma Allah menika cunduk kalian pratelan wonten ing Jabur 100 mirungganipun ayat ingkang kaping gangsal. Bilih pangeran iku kecik, sekasetyane iku kanggo ing saklawase lan lestari turun temurun. Ugi mbuktekaken anggenipun Allah mungkasi paukumanipun kados pratelan ing kitab Wahyu gangsal 11 mirungganipun ayat 1b ingkang mekaten. Ana malaikat 7 padha mbekta wewelas 7 kang wekasan, awet iku kang dadi pantuking bebenduning Allah. Dumugi titiwancinipun Allah menika ngendhek paukumanipun karsa ngapunteni lan molehaken malih kawontenanipun umat sawetahipun. Pramila pasamuanipun Gusti, pangandikanipun Gusti ngiyataken supados kita ing bab kasetyanipun Allah yen Allah sampun nimbali miji tetiang kalebet kawula lan panjenengan sami kangge dados umat kagunganipun, Gusti menika tetep setya ing pepilihanipun wau. Mila saupamiya kita menika ngantos dumawah ing dosa jalaran delarung saking marginipun Allah, mesti Allah menika nimbali kita malih ing pangrengkuhipun. Kita ugi mesti tetep dados patunggilaning para pitados ngantos ing salami-laminipun ing pundiya kemawon. Amin. Mugi Gusti tansah berkahi.